Sing nundung sapa? Sing nundung aku. Nek wani nundung wani goleki. Ora sudi, wani karo aku. Anane wani sampean mergo puguh. Nggih sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Sil Bathara Kresna. Anane sampean nundung Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Mandur ora Baladewa. Mula perkara iki ora wonten tekan semene. Sampeyan kudu goleki Ndara Sedewa. Ora goleki Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Wah, ora trima kowe arep apa? Ayo kok iki gayeng iki, Kong. Kono piye kono? Gone kene wis Ndara Kudus muni ora trima arep ngopo iki mengkari sak kata dadi iki. Nggon aku tak damekke bae terus aja. Aja. Damekke piye to? Nggon aku tak gawene damai wae aja. Wis gayeng kok digawe damai ora. Nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa, kula sing ora trima. Bandir mari Petruk ki arep ngopo? Lah arep kalah cacak menang cacak. Wis kebacut nantang kok wedi apa? Ayo, goleki apa ora? Tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa, luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe. Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku. Wah, wani karo Werkudara. Nek ngendi papane wong neter kadidayan alun-alun negara Ngamarta iki teter. Petruk Werkudara sing tekani pati. Gong, iki wis dadi lho kene, Gong. Aku wis ora marep rono kok. Lho iki iki. Ayo. Iki madhep rono. Ono njaluk aku madhep rene kok. Oh. Weh. Oh, cangkem itu. Asale ngayal ora. Madhep rono. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Ndara Sedewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Petruk ora mlayu lak jeplok ndasmu. Iwang Murbengrat mugi ngayomana marang Praja Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Ndarawati sarawuh paduka kepareng rayi para ngaturaken pasgan panakrami kunjuk sandhapepada paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabing Ndarawati sesemban kula. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkara wayah loro jagat. Ninggih, Yayi. Sakrantong bombong raos simanipun ing Raka Ndarawati. Dupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngamarta. Asong pambaginipun Paduka Yayi sampun kula tampi karya bombong. Birawaning manahipun ing Raka Ndarawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecak anggen jeng ngandika lenggah. Koko Prabu Ndarawati kawonok-nok nggih Yayi. Sampun mboten kirang prayogi pisemanipun ingkang Raka ing Ndarawati dinten sak mangke menika wonten Praja Ngamarta. Yayi Prabu Darma Kusuma. Sumawana Koko Prabu Baladewa. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten ing Datlaya Praja Ngamarta. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah kula jagat Pathik Indrajala Dewaku. Yayi. Tansah pinanganing kawidadane ring sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura mangya widada niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng ingkang Raka ngaturaken salam taklipipun ingkang Raka kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta. Yayi Prabu Puntadewa. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecak anggen jeng ngandika lenggah. Koko Prabu Mandura. Yayi Prabu.
sampun boten kirang prayogi bisawanipun ingkang raka ing Mandura wonten ing Praja Ngamarta dinten sak mangke menika. Kyai Prabu Puntadewa. Kresna kakangku, aku ngaturake basaku Kandura. Kresna kakangku, kadangipun kakang ora Kudara ya. Tak tampa siya diatur bekti kelawan pun kakang, kula liwat pangestunipun kakang wae tanpa nono ndak gegem dadiake jimat. Kresna kakangku, ora liwat prayoga nuwun lenggah. Iya, Werkudara, kaya wis ora kurang kepenak praptanipun kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Apa dene bule kakangku? Aku ngaturake basaku katura, bule kakangku. Werkudara kadangipun kakang tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun kakang ing Mandura. Ora liwat pangestunipun kakang Janaka tak tampa siadi ngaturke bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Lho pundi Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecapno anggen jengandika lenggah. Arjuna ya wis kurang kepenak. Ya Janaka, kaya wis prayoga praptanipun kakang ing Ndatul ya Praja Ngamarta. Kok Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kok Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kembar ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana. Nek kula Sedewa ndak tampa. Ora liwat pangestunipun kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe, kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Koko Prabu sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi ndadosaken gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayoka ing Ndarawati. Bilih kelenggan mangke paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu ingkang rayina Dyang Rakit Arata Kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ndarawati tandha sih bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Yayi, nadyan nembe kawiyosing pangandikan kemawon persasat sampun andadosaken Marwata Suta manahipun ing Raka ing Ndarawati. Namung semantena kula suwun tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Rata ing Ndarawati. Krana menapa Yayi? Pangrengkuhipun ingkang Raka ing Ndarawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kula wangsul dhateng negari Ndarawati. Kala mangsa mangke menawi wonten wekdal ingkang mirunggan kadang-kadang kula para Pandhawa kepareng tetinju dhateng Praja Ndarawati kaecana jiga kawan pekewa Durgama Sangga Runggi. Ndarawati kanggo kados dene negari Ngamarta ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene mekaten wiyosing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang saklajengipun keparenga sakmangke suka paring pangandikan menggah menapa ta wigatosipun dene kepareng tedhak wonten Praja Ngamarta menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging mlawadipun mlaping para kadang sentana ndadosaken kagyat raosing manahipun ingkang raying Ngamarta. Krana dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu bilih rawuh paduka namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa. Duh Koko Prabu, monggo suraos kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten Koko Prabu ing Ndarawati. Yayi, mugi andadosna ing kawulingan estunipun sampun wonten tigang candra etang kelengganing dinten sakmangke menika negari Ndarawati kados ketaman welaking Jawata. Negari Ndarawati kados ketaman pegebluk kathah para kawula ingkang enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya. Monggo sampun boten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambak rengkaning praja parandering katindaken gagar wigar tanantuk karya. Nalika semanten ingkang Raka nglampahi sarena narite sesemek on Raja Mala bebantal Bata Sarimbak nampi sasmitaning Jawata ingkang dumeling wonten ing Karna medal margining pasumpenan bilih negari Ndarawati saged waluya jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sakbiyantu bot ripotipun ing Raka ing Ndarawati. Nyuwun pamunten Yayi.
Mboten marah-marah pisan dhateng aturipun Nyai Kresna babar pisan mboten. Namung wanci enjing Nyai Prabu Kresna sampun keparang sowan wonten Gari Mandura. Sareng kula suwuni priksa apa ta sababe dene Nyai Prabu keparang rawuh ning Praja Mandura. Kresna ketang pegat-pegat aturipun ngendikaken bilih Negari Ndarawati ketaman pegebluk mongko madal sairing usada. Tumuli nedya nganti ingkang raka ing Mandura sowan dhateng Negari Ngamarta ingkang wigati ingkang raka kadhapuk dados saksi tama badhe aturipun Nyai Prabu Kresna ing kunjuk paduka Nyai Samyaji. Sanget boten kinten bilih Negari Ndarawati ketaman pegebluk ngemadal sairing usada. Tuwin kula boten badhe ngetingalaken labatanipun Nyai Kresna babar pisan boten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi pepeteng Nyai Prabu Kresna ingkang saged madhangaken pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Nyai Kresna ingkang saged mudhari ribet menika kala wau. Mila Yayi seru sanget panyuwunipun ing raka ing Mandura wonten sukuliraning penggalih paduka Nyai Prabu hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Nyai Prabu ing Ndoraka. Koko Prabu esti ning manah Pandhawa mboten badhe selak namung nyatanipun gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging kapirang wonten gangsal cacahipun klebet Werkudara Janaka tuwin kembar. Mulingking saking menika Koko Prabu kula badhe ananting dhateng sangganing para kadang namung saderengipun menapa kula dipun keparengaken sakmangke badhe nyuwun priksa menapa ing kedah saged tuwin kula tindakaken sakadang supados saged ambirat penandang ingkang tumanduk wonten Projeng Ndarawati. Yayi, wale-wale menapa? Sasmitaning jawet ingkang sampun kula tampi cetha pangandikaning dewa bilih Negari Ndarawati saged waluya nirmal Tamajati jati temah mulya menawi tinumbalan pustaka Jamus Klimasada pusaka Negari Ngamarta. Mekaten Koko Prabu kasinggihan mekaten. Werkudara, nggih. Monggo penemuning siadi kepiye? Yen to pusaka Ngamarta pustaka Jamus Klimasada kinarya tumbal wadaling Projeng Ndarawati barep kakangku. Ora jeneng aku milani marang Kresna. Nanging elingono yen to wis marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampa pepeteng Kresna ingkang saguh madhangake lan bisa asung bepadang tumrap para Pandhawa. Bebasan Pandhawa kuwi jumangkah sepisan ora nate kantun lan satetaren lan kalau Kresna kakangku. Mulih ento pancen Kresna kakangku mbutuhake pustaka Jamus Klimasada saka pangiraku maragake paringna marang Kresna kakangku supaya negara Ndarawati bisa padhang kawulane bisa tentrem. Mengkono Dimas ya. Arjuna kula paring adawu. Penemuning siadi kepiye? Mboten marab-barab pisang dhateng pangandikanipun Kakang Mas Yudipati. Namung kula sarujuk kaliyan menapa ing sampun dipun ngendikaken dening Kakang Mas Panenggak Koko Prabu. Mengkono Yayi kasinggihan mekaten. Nah kula paring adawu. Mara siadi darbiya panemu. Kula ginamung jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Yudipati. Menawi sekinten pustaka Jamus Klimasada menika dados sarana birat penandang Negari Ndarawati. Menapa mboten langkung prayogi menawi pustaka Jamus Klimasada menika tumuli kacaosaken dhateng Koko Prabu Ndoraka. Yai nakula ya tak tampa kang dadi penemuning siadi. Sedewa kula paring adawu. Apa siadi darbi penemu ingkang beda lawan kadang-kadangira kabeh iki. Kula mapunten. Menawi dipun keparengaken lan parilah paduka Koko Prabu kula gadah pemanggih ingkang sakinipun benten kaliyan para kadang sedayanipun menawi dipun parengaken munjuk atur ndak keparengake Yai Sedewa yen perlu mara maju Dimas Ragil kadangipun Kakang Yai Sedewa darbe penemu apa nunamit pasang Kalimantabit tinebena ing ladone Dumawang tawang-tawang nuwun mapunten Koko Prabu ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk dungkap angka kalih. Menawi sampun kalilanan kula nglairaken pangunek-unek ing manah kula kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngengingi babakan pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada anggenipun badhe dipun sunampil dening Koko Prabu Ndarawati. Kula mapunten. Sepisan kula badhe munjuk atur bilih pustaka Jamus Klimasada menika pusakanipun para Pandhawa turta malih menika pengayomanipun para kawula sak negari Ngamarta.
Ujaring para sepuh sami ngendikaken yen Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada menika badhe apes jayanipun tegesipun menawi wonten tiyang ingkang boten remen kan para Pandhawa menika badhe damel cintrakanipun para Pandhawa agengipun dadi damel pejahipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka badhe dipun suwun ngambil dening Koko Prabu Ndrawati kula nuwun pangapunten. Menawi anggenipun nyuwun ngampil menika namung badhe kinarya srana tembungipun ngados mekaten mbok menawi kula ikhlas namung gandeng pengendhanipun Koko Prabu Ndrawati menika paring dawuh nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal. Koko Prabu nyuwun pangapunten ingin dipun mestani kinarya tumbal menika mboten badhe wangsul malih ateges Pandhawa badhe kecalan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada mila menawi Koko Prabu Ndrawati menika badhe nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya tumbal menawi kadang-kadang kula sepuh sedayanipun sami nglilakaken nanging kula nyuwun pangapunten menawi sedewa paripaksa kula anggondheli pustaka Jamus Lima Sada Koko Prabu Sedewa wonten dawuh aja kumalancang ucapmu aja ngawu gawar aja watun kowe wani matur kanthi dasar penemumu sing mbok anggap bener nanging ora bener tumraping sapa wae. Kowe ngerti ora Kresna kakangku kuwi sapa? Inggih, menika kadang kula sepuh. Kejaba kadangmu tuwa. Menika pujangganipun para Pandhawa tegesipun suwing para kadang Pandhawa. Ateges Pandhawa iso kaya ngene kahanane merga dibantu dening Kresna kakangku. Tenang ping atase Kresna membutuhake pustaka Jamus Lima Sada teka kowe nggondheli pusaka negara Kamarta. Nyuwun pangapunten, Mas. Kula sampun matur menawi kinarya sarana menika kula mboten menapa-menapa namung menawi pusaka menika mangke badhe dadosaken tumbal kula mboten ikhlas kula ingkang nggondheli krana menawi dipun dadosaken tumbal menika kula nyuwun pamunten mboten badhe wangsul malih wonten negari Ngamarta turta kula nyuwun pamunten wonten tetembungan kedung jero iso dijajaki nanging atining menungsa sapa sing ngerti kula nuwun sewu lho kula mboten cubriya kaliyan Koko Prabu Ndrawati mboten namung samangke kathah telik Mangendrajala ingkang api-api dados sederek nanging saknyatanipun menika panjalmaning mengsah ingkang namung badhe miprini dhateng kekiyatanipun para Pandhawa menika kathah lho Kakang Mas. Jagat lho kathah lho panes maring dadalan. Wah, kok arepe dhewe lah kok seklimata benging Sedewa kok nyelenthek talingan ngilani dadane wong Ndrawati. Sedewa, wonten dawuh kok ora Bu? Mesine kowe ngerti yen to Yai Prabu Ndrawati kuwi pujangganing para Pandhawa. Srawunge Yai Kresna kalawan para Pandhawa kuwi ora mengitungan dina, nanging wis tetahunan. Kuwi Pandhawa isih timur, Pandhawa isih enom. Nganti saiki wis padha sepuh. Kuwi tansah gandeng renteng-renteng kaya Yai Prabu Ndrawati. Lah kok dadi kowe iso ngucap kaya mengkono mau dasarmu apa? Kok kowe iso ngucap yen to kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti? Yen ngono tegese kowe padha karo Cubriya karo Yai Prabu Ndrawati. Nuwun pangapunten kok Prabu. Nuwun pangapunten. Menapa kula aturaken menika ada dasar bener kemawon. Bener tumrap kowe, nanging ora bener tumrap aku. Inggih, nuwun pangapunten. Wah, Sedewa. Bayi wingi sore wani padha sekecap karo wong tuamu ya kuwi kadangku Mandura. Yen pancen kowe ora nglilake pustaka Jamus Lima Sada, tegese kowe wani karo dulur-dulurmu kabeh. Kowe wani karo aku, kowe wani karo Mbarep. Kowe wani karo Jlamprung, luwih-luwih kowe wani karo Kresna kakangku. Nyuwun pangapunten, sekawit kula dipun dangu menawi gadah pemanggih. Sasampunipun kula pikantuk pemanggih teka kula dipun lepataken menika dos pundi kula nuwun sewu Kakang Mas. Bedaning pemanggih menika kula suwun dipun dadosaken sawijining kaendahan. Sampun dados sarana regejegan tuwin, sampun dados sarana memengsahan. Kula menika ingkang rayi. Kula ugi nggadahi pemanggih. Kula nggadahi hak matur ngersanipun Koko Prabu Darmakusuma. Kula nuwun sewu. Menawi Koko Prabu Ndrawati menika nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kinarya sarana kula ikhlas nek nggo tumbal. Kula ora ikhlas. Kula mboten badhe ikhlas. Yen kowe ora ikhlas kowe ora nglilake pusaka disuwun ngambil karo Kresna kakangku. Tegese kowe wani karo Werkudara. Mboten badhe wantun kaliyan panjenengan. Menika mboten wonten gandeng cenengipun wantun kaliyan Kadang Sepuh menapa mboten menika mboten wonten gandeng cenengipun.
Menika pemanggih kok digathuk karo wong ora tresna menika nuwun pamunten. Menika benten lho Kang Mas. Rasa cerewet. Wah, malah murang karo wong gerak. Pinter jara langit ora menang karo Werkudara. Sedewa. Kresna kuwi kadangmu tuwa. Kresna ki sing nuntun para Pandhawa nganti Pandhawa iso urip mulya kaya ngene merga pambyangring Nyai Prabu Ndarawati. Lah kok dadi kabeh lelabane Nyai Kresna ora mbok etungi karepmu piye? Inggih, kula nyuwun pamunten. Menawi caranipun mekaten mangke lajeng tangan menika boten badhe sae kedadosanipun. Nek etungan Koko Prabu Ndarawati anggenipun damel sae lan para Pandhawa dipun etung. Kula nyuwun ugi Pandhawa nek gawe apik karo Ndarawati ya kudu diitung. Wah, jan kuwi pancen ngeyel tenan. Wah, malah wani sekecap karo Baladewa, Werkudara. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Sepisan iki Wangsulana. Kowe sarujuk apa ora pusaka di asta dening Kresna kakangku? Nggih. Inggih. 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 Ayo Wangsulan. Wangsulan ora entuk. Yen kowe wani Wangsulan ora entuk tinimbangane jejember mripat. Yen nyepet marang mripate Werkudara ilang-ilang andhuk siji Pandhawa ora nganggo Sedewa ora apa-apa. Inggih. Inggih, menawi kula mekaten inggih kepareng kula badhe munjuk atur. Yo, matur. Kula nyuwun pamunten. Nadyan dipun dukanana kados menapa kula tetep puguh wonten ing pemanggih kula. Puguh menawa tegese piye? Kula mboten badhe ngiklasaken pustaka Jamus ki wasata dipun asta dening Koko Prabu Ndarawati. Wah, minggat. Minggat. Ora minggat tak gecek nang kene. Nyuwun pamit, Mas. Dadi karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang Werkudara. Aku tak takon karo Si Adi sing dadi mbareping Pandhawa kuwi sapa? Wah, kowe. Kena ngapa kowe mentala nundung karo adimu Sedewa? Yen ngono panguwasaning Werkudara kuwi ngungkuli kadang sing tuwa dhewe ya kuwi pun Kakang. Wah, ora. Kena ngapa mbok kon lunga Sedewa? Mergo ngeyel karo aku, wani karo aku. Dimas sing dadi ratu ning Ngamarta kuwi sapa? Kowe. Kena ngapa panguwasaning ratu kalah karo Kadangmata ya kuwi sing jeneng Werkudara. Wis bacut. Sedewa lunga mbok tundung yen nganti Pandhawa gutang piye? Pandhawa kurang siji, monggo golek sak-sae. Dimas kuwi dudu wangsulaning satriya. Sedewa lunga iki mengko bakal dadi goreh rongeng jagat krana Pandhawa kurang ganep. Sedewa lunga ora bakal suwe nggone linggal negara Ngamarta. Aku ngerti pambegane ragil. Monggo yen wis tentrem atine tumuri bali marang bumi Rotawu, wis ora sambok gagas. Yen pancen Sedewa ora bali aku sing goleki. Tenan ya Yayi? Yo tenan. Aja mung kandhek ning pangucap ning kababaro dadi pakarti. Yo mengko tak golekane. Iya Dimas Koko Prabu Yayi. Estunipun malah perkawis menika mboten kula ajeng-ajeng, tegesipun kula mboten badhe kepengin Pandhawa menika kirang setunggal karo kesahipun kadang kula Yai Sedewa. Namung semantena gandeng boten wonten ingkang gumana musik wonten sabeting manahipun ing kula Kang Ndarawati kejawi namung damel tentrem negari Ndarawati tumuntun sakmangke kula suwun pustaka Jamus Klima Sada. Sasamunipun pusaka menika kula tampi tumuli kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Malah sakmangke menawi Ndarawati sampun ketingal padhang, kula ngunduraken pusaka Jamus Klima Sada babarengan kan kadang kula pun Werkudara kula ing badhe angulari wonten pundi kadang kula pun Nyai Sedewa. Tansah marpamoring sukma sinukmaya sinumaya winayu ing asepi Koko Prabu
menawi tira mekaten gandeng sampun dados pasarujukanipun kadang kula sedayanipun tumuli pustaka Jamus Klimasada kula aturi nampi sasamunipun ngraka nampi kepareng kula nyuwun pamit wangsul dhateng Garing Ndrawati Koko Prabu nggih sawetawis Koko Prabu lenggah wonten Garing Amarta rumiyin mangke menawi sampun padhang lelampahan Garing Ndrawati tumuli kula ngunduraken pusaka sinambi amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu aja suwe-suwe Kresna inggih ngestaken dawuh mongker nata Ndrawati sinambi amundi pustaka Jamus Klimasada ingkang Gusti nampi saking nata ing Amarta Prabu Darmakusuma sepi sampun madyaning Datulaya samya goreh rongeh mring penggaling piyambak-piyambak krana mengkring sanata ing Ndrawati kedadak geger njaba apa to kang dadi darunane ora mancan prokrake Gajah Medha saka Wandilan kejawi utusan saing Karang Kadempel nenggih Kelurahan Petruk Kantong Bolong Sumawur Kelurahan Bagong nyerwebeh pindha soto matarangan Werkudara nggih mengker Koko Prabu Ndrawati lah kok iki ora pangling suwaning Panakawan Petruk kelawan Bagong wah kere dong apa iki sowan ana ing negara Ngamarta Petruk karo Bagong timbalana wikatine apa duwe karep sedya dhewe apa pancen diutus karo bapane Werkudara prayogakna ya Petruk Panakawan Petruk Padararja sapraptanira Panakawan Nunamit pasang Kalimantabe tinebina ing ladoni dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tulamanu wilujeng sowan kula niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Petruk ndak tampa pangestuning Sun Tampanana kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong Padararja sapraptamu Panakawan Bagong Padararja sapraptamu Panakawan Bagong Padararja sapraptamu Werkudara apa Bagong tak timbali kok meneng wae saja isih mumet sirahe wah tak jenggung bathuke Gong timbali sapa kowe sing nimbali sinuwun Punta Bagong nan Padararja sapraptamu Bagong nun amit-amit derek langkung Kalimantabe tinebena iki ladune dumawahing tawang ngono lan tawang ana lintang ora iso omongane kok kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun dudu kuwi king ndak dangu lho lha pripun Padararja sapraptamu wilujeng niring sambi kala kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun iya Bagong pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan andel ora iki aku ngomong ta mau mandek pom mau ki ngopo men tak engu arepan dian ora ngerti mburine iki ning ratu apa piye kok sak penake dhewe wah Petruk padha slamet kamu wilujeng Ndara bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa Bagong nun Padararja sapraptamu selamat wong edan ora basa karo Bendara aku takon mlus-mlus sira kok tok-tok wah aku ngono kuwi mergo tresna karo kowe tresna kok nglarani ayo karepmu karepku padha kowe mau lho sirahmu tak ulung kowe iki dilus-lus tresna karo abdi ngono kok mak jelu mongko drijine kaya driji gendruwo cengelmu ayo arep gedhe tenane celeng ngono nang ngendas ya Tru ya di ngapura Ndara iki tresna karo kowe kok pengetunipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk iya penakno nggih sampun mboten kirang kepenak
Petruk padha harja. Ndara Janaka wilujeng bakti kula nggih, iya Petruk. Bagong padha harja. Pangaturipun Ndara Janaka wilujeng bakti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa. Petruk padha harja sapratamu. Sapa iki nggawa sound system? Wah. Sapa Gong? Sinom Prabu Baladewa seru tenan. Ora nganggo tes-tes ngono. Petruk padha harja sapratamu peng nang kuping. Ngerti omong aku seru kok dadak omongnya kowe. Nggih pun meneng ora dadak omong kowe ora. Petruk slamet kamu. Wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogana ngono nggih. Bagong padha harja. Ngenten Pandhawa Baladewa. Ajan iki. Serune ra jama-jama. Berarti merke apik nggon aku. Nggonamu ming toa. Nggon aku jos ya, Truk. Cangkem jembare kok ngene. Ha iya. Serune ra jama wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Nah, semono wae penak kok. Dicilike salu meneh. Apa? Apa Gong salume? Volume ya salume ora. Ora seru-seru wong kene jak omonge rung budhek kok. Prayogana ngono lho, Go. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petruk dalem. Ana wigati apa Petruk? Dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan Petruk. Surem Diwangkara kengken ler mangus kang layon sanget ngendikanipun Ndara Puntadewa Petruk sowan neng apa niku kula mboten iso ngampet sedhih ngati kula. Ayo. Lelaki sarungku tak ajar kowe. Kaya jeli. Ana apa Petruk? Mungkin dados nang kawuningan. Ata mundur. Pun nonton sebulan iki bapak niku sakit. Bapak niku lara, Ndara. Bapakmu Semar nandang raga, mboten olahraga. Lara. Iya lara kuwi basane raga. Nggih. Lara apa Petruk? Mboten ngerti. Awake wis ora duwe kekuatan. Ming gletak teng amben mripate kecap-kedip. Wis ora iso maem nek dombeni wis bali muntah-muntah. Ora niki nunggu sesasi kali Gareng kali Bagong bapak. Ya, Gong. Heeh. Bapak ya ora ndak mati ngono lho. Lho bingung. Iya Petruk. Monggo kula obati napa-napa mboten. Mboten mantun Bagong seksine. Anggere bapak mumat nika kula ombeni diapet. Ya Gong. Heeh. Anggere wetenge lara tak ombeni paramek. Mboten mari. Iya. Ya bareng sawijining dina kula tilem, Gareng tilem, Bagong ya turu. Merga wis pirang-pirang dina ora iso turu merga nunggu bapak. Dumadan bapak niku mbuh sing bantu sapa kok tenguk-tenguk. Kula tangi. Terus bapak niku paring dawuh jam 1:30 nek mboten klentu 1:30 dalu. Iya.
Bapak paring dawuh ngeten iki. Petruk. Wis esuk-esuk tak kongkon menyang ya, Le. Terus gareng tangi. Terus niki tangi menguyuh terus turu meleh. Ora tau tak gagas. Terus mboten anu bapak ngendika ngenten iki. Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta. Aku nyuwun Pandhawa 5 dokon rawuh ning Karang Kadempel kene sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada. Enten niku sesuk-esuk dik mangkata. Bar ngoten niku terus bapak nggledak meleh krumbruk. Lara meleh. Kula ngotong-ngotong teng amben meleh. Terus kula ngejak gareng ayo reng soang ning Pandhawa, gareng boten purun mon gareng melu migren sakniki. Turu teng jajare bapak. Gareng yo melu lara. Nggih. Lakon kok kaya tumpuk matumpuk-tumpuk. Aja nganti kula yo melu lara, Bagong yo melu lara, Bagong kula jak sowan mriki ingkang wigatos. Mugi para Pandhawa keparenga mituruti menawa dados panyuwune bapak rawuh enten Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus kelima sada duka ajeng napa kula ora ngerti. Ning kula percaya sawan kula dhateng sanuwun para Pandhawa menika merga Pandhawa menika satri ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Pandhawa menika ngertos dhateng kesaenanipun bapak, ngertos dhateng budi pekertinipun bapak angripun tansah mbantu dhateng para Pandhawa mestike mawon Pandhawa boten badhe kawratan rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kula kuwatir nek Pandhawa boten rawuh teng Karang Kadempel bapak selak bablas boten wonten. Mula ndara kula suwun kanthi sanget ndara-ndara Pandhawa keparenga rawuh wonten Karang Kadempel dinten niki ugi sareng sak lampah kula. Werkudara. Iye. Gagas ature Petruk. Lah kok dadi atiku lara-lara Yai. Ing atase Pandhawa kuwi dimong dening Kyai Semar. Lah kok Kakang Semar nandhang sakit kok awake dhewe ora ngerti. Apa Pandhawa kuwi wis wuta marang lelabetaning Kakang Badranaya. Wah. Rasa nangis. Wagu. Werkudara kok nangis. Atiku kerloro-loro. Petro, Nun, kowe ora ngabari karo Pandhawa nek bapakmu lara. bapak niku ora iso ditinggal nek kula ajeng metu saka lawang wis watuke ngikil ngoten niku terus kula ora tegel ninggal ya, Gong. Heeh. Mula nyuwun pamunten kula mboten nyaosi kabar ning sing wigati. Bapak wis paring dawuh ngoten niku kula wis tentrem. Mula dinten samangke kula aturi ngetapaken para kadang sinuwun monggo sareng salampah kula sowan dhateng Karang Kadempel damel lega penggalih bapak. Mbok menawa Bapak Semar kerawuhan Pandhawa menika tumuli waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Iya Petruk, nggih. Ning aku njaluk ngapura ya Petruk. Sebabe yen Pandhawa mbutuhke Pandhawa 5 cacahe dina iki ora kelakon. Kok iso merga etungen Petruk ana ingkang gotang. Lho, gotang pripun? Bendara Muragil Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lho. Ndara Ragil lunga tindak. Iya Petruk. Mongko sangertos kula Ndara Sedewa niku satriya manut-manuting satriya lho. Ora tau kesah saking kasatriyan, ora tau tindak saka negara Ngamarta, kok iso tindak ninggal negara Ngamarta, ninggal Pasewakan iku mesti enten perkarane. Perkarane napa kula tak takon? Perkarane apa iki? Kusik kusik. Ya aku nek wis nganggo seragam SD ngene iki. Mbok lho nek nganti aku ngamuk. Oh ngono kok seragam SD. Abang putih to? Nah iya. Aku lambene ora putih. Teles e. Oh ya wis. Mau kathok-tok aku. Sebabe pripun? Petruk Nun. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Nggih.
nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal negara Indrawati nggone ketaman Pegebluk. Nggih, terus rawuh Koko Prabu Ndrawati bareng lan Koko Prabu Mandura nalika semana Pandhawa kabeh wis padha mathuk pustaka diparingke ngampil Koko Prabu Ndrawati ya mung Sedewa ingkang nggondheli pusaka Jamus Klima Sada. Dasaripun Ndara Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klima Sada mboten entuk diasta dening Sri Prabu Ndrawati dasare napa? Dasare merga pusaka kuwi panguripaning Pandhawa uga panguripaning kawula Ngamarta. Turta didadekke tumbal kuwi ora bakal bali wutuh maneh utawa gedhene ora bakal bali maneh marang Praja Ngamarta. Yen to Ngamarta kelangan pustaka Jamus Klima Sada bakal kasangsaya uriping para kawula, Pandhawa bakal asor derajate, luwih-luwih ora bakal duwe kekuatan. Yen Pandhawa ora duwe kekuatan, wong kang ora seneng lan para Pandhawa gawe cintrakaning Pandhawa, gedhe gawe pati ning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Bener niku. Terus nalika semana Sedewa malah ndakwa Kanjeng Koko Prabu Mandura kuwi panjalmaning mungsuh. Krana Koko Prabu Mandrawati nalika semana paring dawuh bakal kinarya tumbal pusaka Jamus Klima Sada mbok menawa dadi sarana cubriya atining adiku ragil Sedewa. Lho bener niku. Kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Selagine kula niku bareng karo adik kula Bagong. Ning kula ora ngerti kok nek Bagone ajeng tumindak elek kali kula. Niku tegese tetembungan kedung jero iso dijajaki, atine menungsa sapa sing ngerti? Mula jaman sakmangke menika sing prayitna ngati-ati, ora kabeh wong cedhak niku nulung, ning akeh wong cedhak niku menthung ya akeh banget. Mula kudu ngantos-atos. Ngendikane Ndara Sedewa niku bener, aja gampang percaya karo sapa wae nek urung iso dijajaki lambe atine. Nadyan para Pandhawa nika gandeng Sinuwun Prabu Ndrawati, ning sapa ngerti Sinuwun Prabu Ndrawati menika malih tinggal. Merga Sinuwun Ndrawati menika isih wujud menungsa. Sing isih wujud menungsa nika isih kedunungan ina lali salah apes lan mati. Ngoten. Niku bener. Lah terus kok iso lunga? Kok iso tindak saka negara Ngamarta? Kowe ngerti? Pandhawa kuwi ingkang gampang duka ming kadangmu utawa pepundhen ming Njodipati. Nggih. Tumuli Werkudara ndukani Sedewa. Sedewa wedi nanging Werkudara adreng nggone ndukani kelawan Sedewa. Pekasan gandeng Sedewa tetep nggondheli pustaka Jamus Klima Sada. Tumuli Sedewa ditundung karo bendaramu Werkudara. Werkudara nggone nesu merga midhangetake pengendikaning Koko Prabu Mandura nggone ora trima yen to Koko Prabu Ndrawati didakwa panjalmaning mungsuh dening Sedewa Petruk. Undering perkara iki menungsane. Lah kok dadi sampean mentala nundung keng rayi ragen niku nuwun sewu kula dasare napa kula tak takon. Ing perkara sampean dasare ngeboti karo Sinuwun Prabu Ndrawati sampean mentala nundung keng rayi Ndara Sedewa. Monggo panjenengan prisa piyambak. Ndara Sedewa niku sapa? Ndara Sedewa niku rayi panjenengan, monggo beda ibu. Ujaring para sepuh. Tresnanono adimu kuwalon kaya tresnani adimu tunggal Yayah Rina. Yen kowe tresnani adimu kuwalon kuwi ganjarane ngungkuli kowe tresnani adimu tunggalan Yayah Rina. Lah kok kowe tegel nundung Ndara Sedewa? Wah, Petruk tangale nuting-nuting ya men. Lah ora dikonone sampean iku ora kapok. Dadi sing marahi si Ndara Werkudara marah besar iki kowe ya Sinuwun. Lho, Bagong matane mendhong apa? Mendono wae. Sinuwun Puntadewa dawuh karo Petruk sing marahi Ndara Werkudara nesu gedhe nundung Ndara Sedewa iki merga dijontrot ucape Narendra Mandura Prabu Baladewa. Nek ngono iki tok sumbering perkara ya ming nata Mandura. Lho piye? Ayo Truk, genti kowe Truk. Ya sih. Iki kula njaluk napa pertanggungjawaban sampean. Kula ora trima nek sampeyan terus mentala karo Ndara Sedewa. Ning nganti Pandhawa niku godhang kurang siji, jagat niki geger. Monggo Pandhawa niku utusane ngadil. Pandhawa 5 niku wis dadi perlambang. Dasare negara niku 5 cacahe manembah niku 5 wektu.
kok dilangi siji niku terus kula tak nyuwun pirsa dasar sampean apa ayo Gong arep ngomong apa saiki kowe sing dadi to sumbering perkara iki meng kowe nek kowe ora nesu-nesu terus kowe ora ngubupi penggalih Ndara Werkudara ora bakal lakon kahanane nungsang kuyang kaya ngene lho sejatine aku ki men ngandhake nek Sedewa ki wani karo Yai Prabu Kresna aku ora trima Yai Prabu Kresna ki diwani karo Sedewa tan trimamu kowe aja terus ngembek karo Ndara Werkudara genti kowe terus aku wis kangen kowe mumet ya terus saiki kula tak takoni anane kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun nek kahanane kaya niki sampeyan ajeng pripun nek umpama sampeyan kon kula goleki Ndara Sedewa sampeyan mesti moh nek sampeyan moh goleki Ndara Sedewa niki sing tuna Petruk tuna sebab apa lho bapak ora lakon ngrawuhke Pandhawa 5 cacahe mbok menawa Pandhawa 5 cacahe iku dadi srana musadani bapak nek Pandhawa ora lakon rawuh teng Karang Kadempel bapak saya lara nek bapak saya lara kembange Woloro niku mati nek bapak mati sing kelangan Petruk ayo Gong si aku urung kata-katai oh iya karo mikir kan iki nang lho kata-kata kok terus aku lagi pandeng-pandengan oh iya nek nganti bapakku lho mboten nonton nek nganti bapakku lho ora ana niku nek ditrusur perkarane sampeyan sing lumut kejaba Ndara Werkudara kowe sing salah bol lho bol piye jenengmu Baladewa tundang bol kok ora gelem mula ganti bangkean Edian Bagong Malasaya wani karo Baladewa lah kok tadi kowe ngucap nek nganti bapakmu ora ana perkarane Pandhawa ora tekan Karang Kadempel terus entuk salahke aku dasarmu apa ha kowe sing marahi Ndara Werkudara nesu ha ta sing marahi Ndara Werkudara nesu ki sampean nek sampean ora netangi kamurkane Ndara Werkudara tangeh nunduk ngadine iki perkarane dadi rame lho iki ora mung sepele tekan kene tinimbangane Bagong ora iso mboyong Pandhawa tekan Karang Kadempel luwung Bagong mati nang negara Ngamarta bangane Bagong weruh bapak tekaning pati ora kelakon penjangkane ha ora terus nek arep mati ya waduh terus mbok sing apik cangkeme terus aku wis gleleng banget oh ya muni ngono anakku cilik-cilik oh iki ora lahir batin belane bapak terus iki sing dadi perkarane ora perkara iki kudu dirembuk ora mung dirembuk nek kudu dipiye carane Ndara Sedewa kudu ketemu sing kudu goleki sampean ora sudi kowe lah muni piye kowe terus kene wis panas lho terus heeh ono digawe gayeng lho kene wis mulai panas lho iki tantangan lho iya sampean kudu tanggung jawab goleki Ndara Sedewa ora sudi lho sing nunduk sapa sing nunduk aku nek wani nundukne wani goleki ora sudi Sedewa wani karo aku anane wani sampean mergo puguh nggih sampean berani karo Ingkang Raka Prabu Bisil Bathara Kresna anane sampean nunduk Ndara Sedewa niku mergo ditetangi kamurkan sampean nepsu sampean ditetangi dening Mahendra Mandra ora Baladewa mula perkara iki ora wong tekan semene sampean kudu goleki Ndara Sedewa ora goleki Ndara Sedewa kula sing ora trima wah ora trima kowe arep ngopo ayo kok iki gayeng iki Gong kono piye kono gone kene wis Ndara Werkudara wis muni ora trima arep ngopo iki mung kari sak kata dadi iki nggon aku tak damekke bae terus aja damekke piye to nggon aku tak gawene damai wae aja wis gayeng kok digawe damai ora nek sampean mboten purun golek Ndara Sedewa kula sing ora trima banding mrene Petruk arep ngopo lah arep kalah cacak menang cacak wis kebacut nantang kok wedi apa ayo goleki apa ora tinimbangane bapak sedo mergo ora kerawuhan para Pandhawa luwung Petruk tak entengke patine arep mungsuh bentar aku dhewe Petruk malang krik ning ngarepe mbarep kakangku wah wani karo Werkudara ning ngendi papane wong neter katidayan alun-alun negara Ngamarta diteter Petruk Werkudara sing tekani pati Gong iki wis dadi lho kene Gong aku wis ora marep rono kok lho gitu iki ayo iki madhep rono kok ono njaluk aku madhep rene kok weh cangkem itu
Asal ae ngayal ora. Madurana. Ya, waduh aku berat iki mungsuhe. Kowe Werkudara. Aku Baladewa nggawa alugara. Kula ora trima. Wah, saya mabang nggih kuping. Ora trima kowe arep apa? Pokoke sampeyan ora gelem goleki Drasdewa. Kula nyuwun mampun tetep wani karo sampeyan. Itu ora mlayu lak jeblok dasmu. Modar kowe. Kapokmu kapan kowe? Kepidak cengelmu kowe megap-megap kowe. Tak anggap meng siji wae nyawaku, ha. Cah gleleng e. Romangsane. Iki kowe ngerti ora? Aku nek nganggo seragam SD wiwit lulus saka SD Pakel kene. Ora tau aku ganti. Mergo aku ora neruske nang SMP ya meng SD terus. Mula tetep tanggo saben dina. Petra wis metu njaba. Ayo Baladewa, kowe njaba kowe. Lho bocah iki malah nantang karo Baladewa anggape apa to? Apa kira-kira wani karo Baladewa Sing tak wedeni apa ora sakoken gunung sing tanpa guna. Ayo, kae, mati mlebu aja. Ayo. Ayo, kaya ngono ayo. Iki nek ora gendono, iki engko ndak lilimbukane kewengan. Yo. Cek aja. Limbukan rung karuan gayenge. Oh iso ndang ya. Wis ngene iki wae wis apik ngene iki. Seremu piye? Buntuhe kok kudu bali. Mboten, kula mboten ajeng wangsul. Siji Ndara Werkudara, loro Ndara Baladewa ora iso goleki Drasdewa kinarya jangkeping Pandhawa supaya rawuh teng Karang Kajembel, rawe lantas malam-malam bakal tak putung. Wani karo Baladewa Sing tak wedeni apa? Wah, dalah. Bagong wis ngalake Pra Baladewa pesanan Sandara Langit. Kowe iso ngalake Bagong sasat iso ngombe es krim. Ben sak omong-omong aku. Neng endi? Mampun nek tarik-tarik ayo. Jemetu Jawa tandinge kericauan. Ayo. Bola bali nek cah edan. Ana ratu kok digetak-getak nganti Koko Prabule mlayu nabrak cagak. Seneng ya aku. Ame tak bebeda kaya ngono gendandapan. Monggo sandale sandal lunyu. Ayo. Nggo mlaku kaya main sekicus. Jebles. Geguyu karo warga Ngamarta. Iya, Bagong. Nggih. Kula nyadeni prisa critane ngonten tenan kok. Iya, Bagong. Pancen bener. Yen to Sedewa dinesoni dening Werkudara ditundhung lunga wondene ingkang netangi kamurkaning Werkudara Koko Prabu Baladewa. Diantran. Padha kaya ngono ya Nayaka Prajanegara Ngamarta. Dudu Ngamarta ning Mandura. Anu nggih. Mangkelake kok. Jan. Iya, Bagong. Nggih. Bapakmu lara tenan. Lara tenan iki wonten resep sing durung iso ditebus. Resep saka sapa? Saka Pak Mantri. Resep saking Pak Mantri tulisane Poliklinik Rebu. Nek ngombe dina kudu ping 3. Iya. Lah kaya ngopo, Bagong? Mulayen iki pancen ya kudu ditebus tenan. Nggih. Nek ora wonten regane to. Ana, Bagong. Ana angka 5 nule 6. Ning kok nul mburi dhewe warnane biru. Kancane ireng. Dadi lho kaya. Konangan iki tak tambahi nol dhewe pulpene biru.
Mongko 05-ne ireng ya wis. Niku nganu niku pas nulis dit niku bolpen entek. Oh ngono. Ora ngapusi to mboten. Nek kula wonten maring dawuh. Undutna Prabiyadana istaken dawuh. Menika ora iya. Ditung dhewe Bagong. Nggih. Iki nek wis gepokan ngene iki wis jangkep. Wes sapa ngerti eneng tuyul. Saya sakniki niku wong niku do golek sugih niku do beribu macem-macem. Ngandel ora kurang siji. Ya sing siji ya anake Semar ya nganggo ragat ora mung paitan cangkem. Sithik ning atos sing. Nggih, mangke kula tombokane. Iya. Sampun nggih nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Bendara Janaka. Iya, Pak. Niki wonten resep sing goreng iso ditebus. Ya wis kene mengko aku sing nebus. Mboten kongkonan kula. Ora. Semar ki momong aku pirang-pirang taun nek ming nukokke tombo aku rak ya gelem ora bakal wegah. Pun kula tukune dhewe mawon. Ben obat tukoke obat tidur ngono ras. Semar ku dombeni ro ngemplek ra wis mudhar. Mana ming gerang-gerang parang yang pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nuni nggih. Nyuwun tambahan pangestu nggih, Den. Iya iya. Syukur bagi Waka Prabu lan Werkudara eling Purwadasina nggone wis nglakoni keluputan Bagong. Nuni nggih, nyuwun pamit, Ndara. Iya iya sing ati-ati kono. Ndak suwun Siadi. Supaya iso mranata kanan negara Ngamarta, aja nganti padha kasempyok ing aradan. Ingkang padha nglakoni Bandayuda nuni ngestaken dawuh. Yai Nakula wonten timbalaning dawuh. Kinarya lega penggalih Kyai Semar, ayo Yayi ndhisiki sowan marang Karang Kadempel. Wondene katentremaning praja ndak pasrahke lawan kadangku Yai Arjuna ngestaken dawuh. Kula matur ngestaken dawuh monggo ora kula dherekaken. Babar pisan budhana kang padha seba ingsun kundur kedaton kawula ana ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Yayi Nakula. Nanging Prawadya Bala Pak Sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandira kakandha warna-warna Indra Jaladhyana Sri Kawuryan Om ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca semadung dawuh wonten paridamel menapa dening Paduka Prabu ngawi sangganing para putra ing Jodiwati Rama Kyai kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Gatut ndak tampa ya Gatotkaca ndak tampa Prabu ingkang putra ing Jangkarpipun Antarja ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya Antarja ndak tampa Rama Kyai sembah kula ya Antarja ndak tampa Pakde aku ngaturke bekti katur ya Pakde ya Antasena tak tampa aku ngaturke bekti ya Pak ya Cahedan tak tampa wonten paridamel menapa dari Paduka Kanjeng Prabu Mandura ngawi sangganing para putra ing Jodipati Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan Antasena piye Pakde wektu dina iki kowe tak awe tak caketake sowanmu ning ngarsaning wakmu ing Mandura ingkang wigati aku njaluk tulung karo anak-anak Jodipati Aisy Werkudara supaya goleki Panakawan Ngamarta siji Petruk loro Bagong ingkang wigati Petruk karo Bagong kudu bali marang Karang Kadempel yen Petruk karo Bagong ora bali marang Karang Kadempel kowe tak paringi Prabawasesa Mulasara kelawan Panakawan sakarone mau liripun kados pundi Paduka Kanjeng Prabu paring dawuh mekaten
Dasaripun menapa dene kula kedah mentala dhateng Petruk kaliyan Bagong. Sik Pakde. Sebabe apa kok nganti Pakde dawuh kaya mengkono? Ngerti yo? Sowane wong tuamu Mandura ning negara Ngamarta nderekake kelawan awakmu ing Darawati. Darawati ketaman pegebluk. Mongko bisa ana waluya nirmala temajati yen to tinumbaran pustaka Jamus Limasada. Nalika semana Werkudara Janaka Nukula wis padha mathuk lan sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Ya mung Sedewa ingkang ora mathuk. Wekasan dina samengko Sedewa ditundhung karo bapakmu ya kuwi si Werkudara lunga saka negara Ngamarta. Lungane Sedewa pusaka diasta dening Kyai Kresna dumadakan babak angleni jujulan usuni. Sowane Petruk karo Bagong ngandhake yen Semar loro. Mongko Semar njaluk usada sarana Pandhawa kinen rawuh ana ing Karakadempel 5 cacahe. Ning Pandhawa gotang merga lungane Sedewa. Nalika semana Kyai Prabu Darmaji paring dawuh yen lungane Sedewa ditundhung karo Werkudara. Werkudara anane nundhung kawan Sedewa merga nalika semana tak sambati. Merga Sedewa ndakwa yen to Kyai Kresna kuwi panjalmaning mungsuh ingkang bakal gawe ringking para Pandhawa. Lah kok Petruk karo Bagong wani karo aku wani karo Werkudara. Bapakmu ditantang karo Petruk, aku ditantang karo Bagong. Mula wektu dina iki Petruk karo Bagong wis ora ana pangapura maneh. Yen pancen Panakawanku isih wani karo bendarane, ora pantes yen to suwita ana negara Ngamarta. Aku ingkang mutusi Petruk karo Bagong yen pancen ora gelem bali, tawaningi Purbawasesa Petruk karo Bagong singkirna, yen perlu rudha paripeksa. Mangkat to karo kaca. Gosek Kang, aja mangkat sik, Kang. Antasena apa? Sik, Pakde. Sampeyan dawuh karo anak-anak Jodipati, anake Bapa Werkudara, monggo. Ning nuwun sewu, perkara iki bakal tak tresih. Sampeyan kena dawuh. Ning nek pancen bener dawuhe wong tuwa, anak-anak mesti bakal bangun miturut. Ning aja njlomprongke anak-anak ngatutke dosane anak-anak karo dosane wong tuwa. Lho, dosane wong tuwa piye? Barang tak tresih miturut critane Pakde, iki mau lupute dudu lupute Bagong karo Petruk. Ning lupute Pakde Baladewa. Lho, luputku piye? Wah, caidan. Sik meneng be, babi meneng sik. Iki tak rembug sik. Anane Pandhawa godhang sebabe mak cilikmu Sedewa ditundhung karo Werkudara. Mergane ditundhung, merga ora sarujuk yen to pustaka Jamus Limasada diasta dening Kyai Kresna. Anane ora sarujuk, dasare apa? Dasare jarine pustaka Jamus Limasada kuwi pusakaning para Pandhawa. Kuwi panguripane wong sak negara Ngamarta. Yen Ngamarta kelangan pustaka Jamus Limasada, Pandhawa bakal apes jayane. Wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gampang nggone gawe cintrakaning Pandhawa, gedene pati ning para Pandhawa. Kuwi bener. Kuwi bener. Tur kawula Ngamarta ki nek nganti kekelangan pustaka Jamus Limasada uripe padha kedungsang-dungsang. Ngono. Uripe padha kedungsang-dungsang. Mula Majelis Dewa kuwi bener. Lho Majelis Dewa kuwi ngendikake yen to Siwa Dwarawati dianggep wong sing bakal mibrili kekuwataning Pandhawa. Kuwi bener. Kanthi dasar ngendikamu mau, Majelis Dewa ora percaya marang Sinuwun Prabu Dwarawati ya Siwa Dwaraka. Kuwi bener. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Lho, lah kok malah dadi kowe ngandani karo wong tuwa? Ora ngandani, aku benerke. Wong tuwa kuwi aja dianggep bener terus. Wong tuwa iki kadang kala ya ana salahe. Ning mergo dadi wong tuwa, aku wong tuwa, kowe bocah ngerti apa? Mangkat ora? Lah ngono kuwi jenenge kowe rusak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Werkudara piye iki? Wah, cah mendem gamping. Ayo kowe tobonge, Gus. Malah ngunekke tobong wong tuwa. Terus Kakang Garukaca Kakang Antarja tok kon mentala karo Panakawanku sik. Mula Kakang Garukaca Kakang Antarjane budal kuwi nganggo petungan, kawit mau didhawuhi ora ndang mangkat, mergo aku ngerti atine Kakang Garukaca Kakang Antarja. Kok Kakang Garukaca Kakang Antarja kok kon mentala karo Petruk karo Bagong kuwi mbok tekan sok kapan ora bakal mentala. Mergo Kakang Gatot Kakang Antarja kuwi ngerti labuhane Panakawan Petruk karo Bagong tumrap Kakang Gatot Kakang Antarja. Ora ketang sithik Kakang Garukaca ki tau tate nampa pangudange Petruk karo Bagong. Kakang Antarja ya tau tate dikudang Bagong karo Petruk. Lho, tau dimong. Nek kon mentala karo Panakawan dheweke emoh. Lah sampeyan ora tau dimong karo Petruk karo Bagong.
Mula gampang nibake dawuh. Nek pancen Petruk karo Bagong ora gelem bali, ruta paripeksa. Dipeksa yen perlu tak paringi Purba Asesa. Lah penak wae nek wong ngomong ning sing tumandang ki nganggo ati, Dik. Nganggo ati wong arep tumandang kuwi. Nek Petruk karo Bagong ora salah apa kok anak-anak Pandhawa kon mentala, anak-anak Jodibati kon mentala. Kon nuruti karepmu. Terus saya aku tak takon, Pak. Oh, ora usah nesu. Urung rampung le takon wis ngowo. Bapak kok nundung Pak Lek ki ngopo? Pamanmu ora manut karo aku. Oh, sik, sampean kena ndukani Pak Lek nek pancen Pak Lek ki salah. Ning Pak Lek Sediwa ki bener nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Mergo tekan jaman napa wae, pustaka Jamus Lima Sada ki aja pisah karo Pandhawa. Kuwi salukane kaya ngono kuwi. Nek nganti pisah Pandhawa cilaka. Wah. Kresna kakangku gedhe labane tumrap Pandhawa. Oh, dadi wong labuh ki hitung-hitungan. Heeh. Wong labuh ki hitung-hitungan. Terus ana ngendi dununge salukaning piye sepuh sing ngandhake nek tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh. Wong ki nek tumindak becik karo wong liya kuwi aja duwe pamrih. Diwales kabecikane aja. Nek cara kaya ngono kuwi nggonmu mbelani karo wong liya kuwi ora tulus lahir batin. Nggonmu sedekah ora ditampa dening ngersani Gusti. Paham? Setan. Wong tuwa malah diulang. Aku ora mulang ning aku ngomong karo bapak. Wong tak andani ya Pak sing jeneng wong tuwa iku ora selawase bener. Ora. Wong tuwa iki kok sok-sok salah. Nek mergo nggone le tuwa terus sing enom dikon ngalah. Ning jane penemune salah. Ngono lho, paham ora kowe? Ah, nang kene iki ketok banget. Dadi pendonong niki do bingung. Bapak salah, nek nganti Pandhawa gotang iki ngembet karo nyawane wong. Nyawane wong sapa? Nyawane Semar. Apa Semar nyawane ora berarti tumraping Pandhawa? Berarti apa? Ora ngerti wae, SD ra lulus. Oh, malah ngatungi antem. Oh. Kudune sampeyan ki ngerti. Semar ki ora ana apa-apane tumraping Pandhawa. Gedhe labuhe tumraping Pandhawa. Semar iki labuh Pandhawa ora mung nalika nang negara lho, Pak. Ora ana nalika ning kedaton lho. Ning jaman Pandhawa kraya-raya mapan ning alas prihatin tapa brata, mlebu ngalas, metu ngalas manjing desa. Semar kuwi ngetutke saben dina. Kuwi nek diukur nganggo brana picis, Ngamarta kae didol nggo nguruki bales kabecikaning Semar ora bakal sak traju, ora bakal sak bobot. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa kon mateni karo Petruk karo Bagong iki saiki kowe iki wong tuwa do nalan-nalan ora. Ora Kundara, ora Sagagas Antasena. Petruk Bagong dundur kene. Piye Dimas? Ora apa-apa, arep aku korban bathuk ora apa-apa. Aku wis ngerti bapak iki arep gajul, aku wis ben marem wong tuwa marem. Kang, nggih, ora usah melu-melu. Terus aku takon ngopo? Kakang disiki ning Karang Kadempel. Mergane, lho, Pak Demandra ora ngendikake to nek Semar loro bisane waluya nek Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Kowe wis tau dimong karo Semar? Iya. Tili. Iya, Dimas. Kang Antarja? Iya, Dimas. Tili. Nggo gula teh. Iya. Ora mung kosongan. Ora kaya dhek aku loro to Tili kae nggo jeruk teluwe kecut-kecut ra jamak-jamak. Isi to iling-iling. Ayo nyakane kaya wis mangkat to. Lah Dimas arep ngopo? Aku sing arep ngewangi karo Petruk karo Bagong. Aku ora ikhlas nek Petruk karo Bagong dikaniaya karo Pak Demandra karo Bapak Jodipati Kang. Iya Dimas. Suwi, Gong. Hah? Kowe kok suwi aku wis metu karo mlayu-mlayu karo Ndara Werku, Ndara oyak-oyakan. Wah, guayange ra jamak-jamak. Tak ubeng-ubengke ringin kurung. Terus Ndara Werku Ndara menggeh-menggeh terus mundur. Aku ngenteni karo kowe kok kowe suwe banget ngijelke kwitansi. Kwitansi resep. Resep sing wingi ditebus ya lho. Heeh. Ayo tak ijelke sinuwun Prabu Puntadewa. Resep wis ditebus iki tak ijelke meneh. Lho, nggo teknik meneh entuk sangu e. Oh. Cair. Didom le. Wis nyambut gawe apa kowe?
Oh, sing duwe akal pikiran aku kok njur didum-didum. Iki hakku. Tak omongi ya. Sing jeneng wong ngapusi kuwi dosane tumpuk undung. Ngeri kuwi. Sok kowe arep dijabut nyawane iki ngrasake lara. Ngono. Terus bar kuwi kowe dilebokke ning kubur kuwi digodho sirahmu dies mergo hapus-hapus. Nek didum rada ora lara. Mbok menang men lara ora masalah. Oh iki mbok ora pelit-pelit, Gong. Engko atukoke, jago ati ra jajake. Tenan lho. Heeh. Kae rak resepe kae 500.000 to. Tak tambahi 01. Ya metu Cair, Ndara Puntadewa ki ra tau ra cair. ya aku njaluk 100. Arep tak nggo ngeramik omah itu. Oh. Nang jeneng keramik iki nek dienggo nek duwite lek nggo ngapusi mlethek. Men. Meledak mbok men. Ora masalah pokoke. Ning nek nganti keramik iki tok tukoke keramik, duit lek ngapusi tok tukoke keramik, terus tok nggo keramik omah. Omahmu ora awet suwe. Keramikmu mblesek, omahmu ambruk. Mbok cangkeme sing apik terus. Kowe iki wong ra iso ndego partikel kok senengane meden-medeni to. Aku jajake, Gong. Heeh. Engko tak jajake tes. Apa? Tes. Es teh kok tes ora. Heeh, wis to. 2 gelas yo. Sak gelas rong karuan entek kok. 2 gelas sak gelase. Mengko nek wis sak gelas entek tak tukoke meneh. Wong ki ora ngongso. Alu amak. Mungan-mangan mudang medeng ngombak-ngombe. Oh, karo gareng janklok. Nek sing gareng keplok Petruk ya keplok. Yo, mangan yo. Yo. Ayo wis ben ora. Ning iki awak dhewe ameng-ameng nyawa lho, Gong. Amang-amang nyawa piye? Satriya sing ditantang, sing tak tantang Ndara Werkudara. Monggo kowe mau nantang Ndara Baladewa. Wah, Petruk aja mlayu. Ngandel ora. Ndara Werkudara. Yo. Kowe mau nantang karo aku. Kowe ngerti Werkudara ora tau ditantang karo menungso. Sapa sing nantang Werkudara wis jelek nyawang gelaring jagat eseme rembulan. Jelek urip ning alam padang njaluk tak pateni model piye kowe? Den. Kula niku ngadi lho. Kula niku nek karo Bendara niku ora tau serius. Kula ngoten niku janjane sampean yo mbok kulino karo watak-wantune Petruk, kula niku rak ngejak Gojek to. Gojek ning arepe Nayaka Punggawa. Kowe ngisin-isinke karo Werkudara. Kula niku mboten tenanan. Ora tenanan ning nyatane wis gawe isin ning Werkudara. Bali apa ora? Bali sarengan Pandhawa kudu jangkep 5. Ora blek tendangi. Wah, cilaka ya. Wah, Petruk ameng-ameng nyawa. Doyak Werkudara monggo Petruk mlayune itik-itik Werkudara bantre ra jamak-jamak. Alhamdulillah, Baladewa ora rene. Bagong, Nggih. piye dadekke ora? Manut. Lho. Nggonmu nantang karo aku kowe nyas karo Kyai Prabu Kresna ki mau. Kowe wis gawe runtek atine Baladewa. Monggo ngerti watake Baladewa. Kowe ngerti watake Baladewa. Yen wis nesu aku ora iso dipenggak dening sapa wae. Saiki aku manut karemu piye? Oke. Padahal aku ora iso sero, ha. Ayo, kowe ngejawab wae. Aku wis kadaran kaya ngene iki karo sapa-sapa ora wedi iblis lan kowe sing iblis. Woi, aja mlayu. Mati aku. Ndara Werkudara banter-banter nendangi. Wah, anggere sikile tiba ning lemah duk ngono dekok jero banget.
Nek tiba ning sirahku iso pecah dadi sewarang-warang. Baladewa ya nesu itu ambek. Ngopo? Terus Hmm. ambek awake ndonga sak iso-isane. Mergane Ini modar tenan awake dhewe yakin. lah ngopo? Mulane ayo mlayu. Ayo mlayu ndak tenan doyan Ndara Werkudara. Wis doyan Ndara Baladewa. Mlayu sing ben ayo. Main disi Andra. Ya ya ya. Modar kowe. Wah, kowe nabrak Satpol PP. Ora ngomongi to, Gong. Aku wis weruh wis mak teratap. Kapok kowe. Kowe mesti dikongkon Ndara Werkudara. Antasena. Kowe nyegat kono. Petruk mlayu cekelen. Degluken cengele. Wis gak ndonga. Njaluk nang ngisor Semboja. Apa nang pinggir cungkup? Ku tak gejek siramu modar. Ndara Antasena kuwi piyayi luhur. Piyayi iso nimbang ala becik. Tak takonane sik. Ngarep mati kok kowe ngomong terus. Bekti kula, Den. Ya. Slamet to, Tru. Pangestune wilujeng. Mlayu-mlayu ngopo? Kapok kowe. Kowe menggaya kuwi jane ngerti. Engko nek mlayu, kowe nek omong mlayu-mlayu doyak Ndara Werkudara. Aku tekan kene kon metu kowe truk nyok tampan ono til. Iya, truk aku tak jajan es teh. Aku njaluk, Gong. Mengarep mati kok ngombe es teh. Ngoke-oke dosa. Apa ngombe es teh kok dosa iki cara ngendi? Menyawaku iki rada peret ngono lho. Sembah kula nggih, Den. Heeh, wis tak tampa. Kowe mlayu ngopo? Sampeyan tekan mriki enten apa? Lho, takoni urung takon aku wis ganti takon. Kula tak nyuwun pirsa riyin ben ayem mati kula, Den. Sampeyan tekan mriki madosi sinten? Goleki kowe. Modar. Wes yakin wis. Santai wae terus. Pokoke diiklaske wae anggere ikhlas lak nyawamu malah ora kangelan limrucut. Anggere kowe engko ki atimu awel dipateni malah nyawane angel limrucut. Wis ikhlas ngono wae nggo Ndara Mestaka kula ngono wae. Sik Gong kowe iki omong apa to? Dar kowe gendi kowe sing diancam ora. Aku ora nantang bapakne kok. Kowe mlayu mrene ngopo to? Dioyak Kang Rama. Lho, bapak sapa? Bapak Pocong. Kowe lha sembrono petroke. Cucuk watu sisan gong-gong. Hei, sih. Aku ki wedi tenan. Ya bapak. Ngopo terus kok doyak? Mesti ngono. Ngopo kok doyak? Ngandel ora. Ayo gek bloko. Seto, Gong. Waduh, weteng kula banget, Gong. Kowe dagel aku Dinggo ora. Nggih. Anu, mergi kula teng Datulaya nantang kalih Kang Rama. Nantang bapak. Nggih. Asebabe? Lah Kang Rama nundung Ndara Sedewa. Nundung Pak Cilik Sedewa. Nggih. Lah terus ana hubungane apa? Sambung rapete antaraning kowe karo Mak Cilik Sedewa. Lho rak nggutuke Pandhawa 5 jangkep 5 mboten gothang. Pamriye? Nggo tombo bapak. Bapak niku lara, wis kaya ketap-ketik kaya wis koncatan nyawa nika. Ning iso dawuh, Pandhawa 5 kon rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada kuwi dadi usagaku. Dadi tombo. Lah nek Pandhawa gothang kurang siji, ora iso rawuh teng Karang Kadempel. Lho bapak mati piye ayo? Nek Semar mati piye? Mula kula wani kang Rama merga Rama nundung Ndara Sedewa. Oh ngono to. Nggih. Ya ngapunten. Bari bangsa kula wonten Kanjeng Rama. Rasah nangis. Arep mati kok nangis. Nya dimutnya. Irung kok kon. Petruk ki anggere stres sak uni-unine.
Mangkel aku. Ora kandhani. Kowe rasa wedi karo aku. Nggih. Aku rene methuke kowe iki aku dalam rangka peringatan hari 17 ini ora. Aja neruske sik. Aku tekan kene iki niatku ora kok arep ngewangi bapak. Estu napa? Heeh. Sampeyan boten diutus Ndara Werkudara? Ora. Yakin? Yakin. Sumpah? Sumpah. Aku ora bakal ngapusi, Tru. Malah aku tekan kene iki arep ngewangi karo kowe tak gawe aja nganti kalah karo Bapak Werkudara. Estu no? Iya. Ding ding tang ding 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 tang ding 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 tang ding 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 ding. Munio Petruk mati. Culek matamu. Kowe iki nggo ngeyem-yemi ya. Kowe diyem-yemi, mengko nek wis kowe lena, pres. Nggih, Den? Ora. Iya. Seneng ae. Ora tak jajake es teh. Weh, Kong ora. Anu nyok. Ya sithik-sithik ora. Turaku lho. Ya wis ora apa-apa. Den, Apa? kula doyak Ndara Baladewa. Sebabe? Sebabe padha kali Petruk. Lho, jare sing nundung Majelis Dewa Bapak Werkudara. Anane Kang Rama duka. Niku sing ngubupi Baladewa. Anane bapak nesu gedhe mergo diubupi Siwa Mandura. Mengkono critane. Nek ngono wong loro tak ayomi. Ngarep males kok ora. Iki. Saiki do pindah kene. Pindah kono. Pindah kono iki. Pindah kono. Tuh kok. Kowe arep kepengin menang karo bapak karo Pak Di Baladewa. Nggih pengen supaya bapak niku kasembadan Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Manut aku, nggih. Tak gawe wirange bapak karo Siwa Mandura. Carane kowe tak dandani. Dandani cara? Kowe tak dandani Petruk, tak dandani cara Baladewa, Bagong tak dandani dadi Raden Werkudara. Serius. Tenan iki. Wah, iki jos gong iki. Jos piye? Ameng-ameng nyawa no. Engko nek do teko lho, sapa iki ngembari? Wah, ana Werkudara ties. Mudhar awake dhewe. Ngandel ta, asline mung dipateni alus-alusan to. Tak pikir-pikir omongane Bagong niku bener. Nek kula dadi Baladewa, Bagong dadi Werkudara, niku saya do nesu. Kowe rasa kuwatir, kowe tak nehi kekuatanku, kowe tak nehi kesektenku. Kowe ora iso dilarani, ora iso dipateni. Lho, Gong, ora iso dilarani, ora iso dipateni. Nantek batrene? Yes, Ben. Nggih, kula manut mawon. Ya, manut ya. Manut. Bagong manut. Manut. Waduh, dadi Werkudara to. Ha iya. Nglereng iki aku. Nglelengno ning ati-ati ora. Kula dadi Prabu Baladewa. Wis saiki do ngampet-ampekan. Wah. Kok dengke ya. Nganti kuning. Do ngampet-ampekan. Bagong ngampet-ampekan. Tak suwun karo sing gawe jagat muga-muga kowe iso wujud Baladewa karo Bapak Werkudara. Nggih. Ing titiprane manganak anong paricata Mbak Lume Mbak. Dicampur. Mbak Lume Mbak lamun mambeng terumbak ing samudra hangra.
Sida ora iki. Ora omong. Ngenteni le njupuk wayang. Oh iya. Ameng Petruk dadi Baladewa kok wayang lawas. Yang gleleng-gleleng wae. Eman to ya. Wis Bagong meneng. Wah, sedekep kok isih omong kowe. Suruh meneng awon. Yo. Tan samar pamoring sukma sinumaya. Sinumaya winayo ing asepi. Wis gleleng kae. Gleleng pripun? Lho. Kok gleleng pripun pito? Kowe rung krasa piye dereng? Wis dadi Baladewa, Truk. Estu napa? Kowe lak domongi kok. Waduh. Ngapae? Ngopo-ngopo ora. Rung krasa apa, Gong? Urung isih biasa iki. Wis wujud Ndara Werkudara. Hah? Wujud Ndara Werkudara. Ngopo kok mades iki? Werkudara ini arama ora dadak. Gembos bane. Petruk nunggu sing apik, nggih. Supaya aja nganti ketara, Petruk patrape kaya Baladewa tenan. Gong, Nun, lelinggo sing apik. Malangkrik. Tangane sing tengen numpang tangan kiwa. Wah, ayo wangun. Piye nggih Antasena? Nah, nek Petruk wis pas suarane. Bapa Werkudara. Wah. Kurang gedhe, hah? kurang gedhe. Wis angel e. Nyuwara, hah? Nyuwara. Nyuwara. Wah. Gedheke sithik. Wah. Rada gedhe neh, rada antep. Ora cemeng ngono kuwi. Wah. Aku mbok mau dadi Baladewa esuk. Penak le omongan iki ngrekoso iso njeblok wetengku. Ngene carane wetenge diampet, suarane liwat gulu. Ayo. Wah, angel iki. Piye carane? Coba latihan sik ndak selak tekan kene, Gong. Oh. Nah, rada. Gedheke sithik, Kas. Oh. Nek gedhe sithik iso ora? Iso ning mung cendhek. Ora apa-apa. Coba gedhekno. Wah. Pisan, Kas. Wah. Aku pas kuwi. Ngene mung cendhek e. Ora apa-apa. Dijajal yo, Pakde Baladewa. Anakku wong Kakak Antasena piye? Wah, nek kowe persis banget, Lho. Bapa Jodimati. Wah. Ayo kek nyeluk senengku. Wah. Bapak matur kesembah katur ya, Pak. Wah. Antasena tak tampa. Wae gedhe kok suarane cilik. Angel aja nrepon aku. Aku mau jane. Aja putus asa to, Gong. Ora tak jajake es teh. Ya wis. Omeng paitane kok meng es teh. Bapak Werkudara. Wah. Antasena. Anakku. Opo? Wis ngono kuwi ora ketara kok. Iya. Bapak iki arep doyak-oyak mungsuh, Pak. So. So. Omengso Sopo saking cepete mingso. mungsuhe padha karo bapak. Wah.
Bojo kuatir, aku bapakmu ingkang bakal ndragulake bangsa ing papan tekake iki kontese. Sakaremu, Gong. Bejo Cilaka tok sandang dhewe. Aja kaya ngono. Wah, aja nekake aku. Werkudara. Boleh dawa. Boleh dawa. Baladewa. Baladewa kakangku apa? Sing prayitna ngati-ati, Dimas. Wah, iya. Aja kuwatir. Antasena Mudura mungsu tak trajangi. Yo, ngati-ati wis kono. Iki mengke nek kula dipateni ora bakal mati wis to. Wis tak nek jaya kekuatan. Kowe dilarani ora bakal loro, dipateni ora bakal mati. Oh nggih. Aku piye? Nek kowe mati, Wah, jangan begitu. kowe ya ora apa-apa, Pak, ora usah kuwatir. Aja kaya ngono wae. Lah dalah kaya apa Werkudara mungsuhe awake dhewe. Menungso ora tatanan. Waduh, lah kok iki ana Baladewa. Lah kok aku maca nang ngarepe kaca gedhe-gedhe iki. Iki Baladewa ngendi iki? Iki Baladewa Jonangun. Wolo edan iki. Omongane sampeyan dhewe. Iki Baladewa ora ngawuh karo aku ora. Menungso ora tatanan kembali marang to mati aku ora. Modar Petro ketemu Baladewa tenan. Juantel prol glangsal. Kapamu kawan kowe? Soe. Wah, setan. Duwer. Suarane ketok. Wah. Aja ngawur. Iki Werkudara bojone Arimbi cangkemmu. Wah, kowe ngembari Werkudara, kowe sing ngembari karo aku, kowe ngembari aduh. Wah, ngembari karo Werkudara. Wah, suarane ora pangling. Setyaki Wonten rawuh. bareng tekan negara Ngamarta kok ana gegeran ora karu-karuan kae. Bledug mangambak-ambak lebur kasabuting angin. Lah iya. Mula aku tumiyup saking Durgantara. Ing wigati bakal niti priksa kelawan gegeran kae. Lah kok jebul barang tak sawang kok nyubriyani temen. Nyubrani kados pundi? Lah kok Werkudara gelut karo Werkudara, Baladewa perang karo Baladewa kae karepe piye? Setyaki. Wonten dawuh. Ayo padha dipisah aja nganti dadi kaya ngono kae Setyaki.
Kose iki kersa iki. Inggih. Iki kersa iki. Inggih. Wah, Kresna. Wah. Gong suarane gong. Wah. Iki Narayana. Iya Werkudara. Wah. Sik tak ngilangi apa iki mlebu nang klambi. Nyokot e. Koko Prabu ngaturi sareh. Sare piye? Ana wong sing ngembari karo aku paning jajaran kuwi menungso ngembari karo aku kuwi. Ndelok diajar. Kresna aja percaya. Kuwi sing ngembari karo aku. Kuwi sing ngembari karo aku. Inggih kula ngertos. Sabar. Yo, sabar. Kula tak rembug perkara iki sabar. Iya. Lho kok ora basa karo aku? Ora basa ora apa-apa rumah sama aku ora ngerti karo kowe kok piye? Lho. Kresna ngerti? Ya aku ngerti wae apa rumah sama aku ora ngerti. Kresna kakangku. Mbuh. Oh, konangan Andre yo sarene Musik to. Mani iki sikik men gayang ora. Ora kok sik. Apa kira-kira negara Ndarawati wis ilang? Pagebluk iki tumama, ilang kados pundi? Pagebluk menapa Prabu? Kose to. Yai Prabu mau tekan kene. Aku ing nderekake wonten wigatine. Yo ngambil pustaka Jamus Limasa Tenggo gati kinarya tumbal wadali Praja Ndara ke Taman Pagebluk. Lah kok si Adius tekan kene iki? Apa Ndarawati wis tentrem mangke rumiyin? Setyaki Wonten dawuh. kowe seksine ya. Kula nembe menika sowan wonten negari ing Ngamarta lan Ndarawati mboten kenging menapa-menapa Prabu. Lah, apa to kowe? Kandhane ngayal, senengane kowe ngarani karo aku sing kaya. Meneng ora? Lho, aku nata Ndarawati. Iya, ning meneng ora? Ora meneng tak bubuti bringosmu. Wah, Meneng. aku. Oh ya wis. Tak kira iki kok ya. Dene kaya ngene kok anggepe. Mung dianggep Werkudara dadian saka nduwer. Duwer dengkulmu mlocot. Wis kok ora anu mau iki. Man ket mau dunake duwer. Aku nendang ra dirasake, Antasena ngapusi jare ngekaki kasekten mbul ya ora ana apa-apane terus. Nek ora mati, Sing penting ora mati. Ha iya. mangke rumiyin ning sadurunge ayo ponokan Petruk salin. Lho, Petruk sapa? Petruk sapa tutuk gundulmu? Pikir Petruk to? Baladewa Petruk. Ayo salin. Ngayel ayo salin. Kowe barang. Aku sapa? Lho kowe Bagong kok dadak aleman. Yo, bubar wisan to. Ora. Ganti klambi. Wah, iya. Waduh, gaya ora. Mengane Bagong kon salin angel. Lah sida ngelucu, Truk. Ha piye dinggahke wisan? Ha iya. Oh. Wis saiki padha sumeneo nggih. Koko Prabu. Piye? Mesti kemawon paduka menika kedahipun Prayitna. Prayitna to kese piye? Ingkang mbeta pustaka Jamus Limasada menika sanes kula. Mboten wonten jamak limahipun sampurna Ndarawati kok mboten dipun dherekaken Setyaki menika mboten badhe kelampah. Lho, Lah terus sing nggo pustaka Jamus Limasada mau sapa? Wujute ya kowe Kresna. wah. Kresna aja mbingung aku. Aku wis kebacut nundung Sedewa. Jebul sing gawa pusaka dudu kowe. Dudu Werkudara Setyaki seksine. Ih, Kakang Mas Yudiwati. Sanes Koko Prabu nembe menika rawuh wonten negari Ngamarta.
Wah, edan. Baladewa kakangku piye kanane kaya ngene? Wah, dalalah kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan. Kapok ora we. Diomongi ngeyel. Wong nek muni duwe pawadan aku sing paling bener sing ngomong sapa? Yo gelutne yo. Us. Mangkel aku kok. Senengane wong anggere rumangsa bener kok terus ora iso dikandhani ora iso delekke. Saiki buktine kaya ngapa we? Piye nek anane kaya ngene iki? Wah, dalah waduh. Waduh, kewirangan aku Kresna aku tak bali nang Mantura kae. Yo. Aku ngakoni lumputanku. Aku wis nundung karo Sedewa. Aku wis dadi jalarani langing pustaka Jamus Klimasada. Ning lelakon sing wis kelakon digetunana tanpa guna. Werkudara, pancen bener apa kang tok kandhakake. Ngibarate sega ing wis dadi jenang, ora bakal pulih dadi sega. Yo. Mula perkara iki wajibe ditanggung jawabi tegese wani nanggung perkarane. Nanggung perkarane piye? Ayo sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Nadyan ora nganti pustaka Jamus Klimasada sarta ora nganti lawan adimu ragil ingkang lunga saka negara Ngamarta. Nanging mbok menawa ora wing siadi lawan Yai Prabu Darmakusuma dadi srana tentreming Kakang Semar. Wah, Semar. Aku njaluk ngapura. Ngarep kakangku tak boyonge sowan ing Karang Kadempel Jlamprung tak ajake nekula tak kandhine. Semar, aku luput aku njaluk ngapura. Dimas mangkat dhisik. Wah, yo. Petro, Nun. Dina samengko Werkudara wis ngakoni kelawan keluputane. Nggih. Mula tumuli tak dawuhi supaya budhal nang Karang Kadempel ning kuwatos manahku lho, Ndara. Lho, kuwatir perkara apa? Nggih kuwatos nek nganti mangke Bapak Prisa Pandhawa nika godhang ora gawe tentreming penggali Bapak ning malah dadi srana larane Bapak niku saya nemen, saya banget. Niku malah ora prayoga. Kowe aja kuwatir. Aku ngerti pambegane bapakmu. Pambekane bapak niku pripun? Bapakmu ki nek duwe kekarepan ora tau kawetu basa wantah, tegese ora tau diucapake. Meng ginebeng ana jroning batin, ginebeng ana jroning ati. Oh, ngoten iya. Mula bapakmu nandang lara kuwi satemene kok ora lara ragane kuwi ora lara. Nanging pancen wong tuamu kuwi duwe gegayuhan. Lha gegayuhanipun apa? Bapak niku wong sekeng. Bapak niku wong ora duwe, bapak niku wong melarat. Bapak niku mrene ngabdi kok duwe gegayuhan kok nganti direwangi lara. Wis to, percaya karo aku. Terus kersane, ayo bali. Bali ning Karang Kadempel, monggo yen to adu arep karo Kresna, bapak mesti bloko karo Nata Ndrawati. Oh nggih. Iya. Nggih monggo mawon. Nek wonten napa-napa sampeyan tanggung jawab lho. Aku sing tanggung jawab. Oh nggih, matur nuwun. Setyaki Wonten timbalan. ayo derenipun Kakang Sawawi kula dherekaken. Petro Bagong budal bareng karo aku budal ning Karang Kadempel. Monggo sinuwun kula dherekaken. Iya para kawan.